Petro, nun. Melu andaramu Garuk Kaca. Nggih. Bagong, nun. Melu andaramu Garuk Kaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak ndoro Garuk Kaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora yo iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Dereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng garing Ngamarta. Iya, nulo garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu ra wuku. Ayo, aja padha ndelik ning mburi Semar. Kene, sing kira-kira mau nantang karo Bagong Durna sapa? Sing nantang karo Bagong Durna sapa? Ngaku wae. Barang aku ngliga Kyai Cundho mene padha ning mburi Semar padha wedi karo aku. Ayo, sing cangkeme ya mbok banget kae. Kono mong ngene, sampluk iki wonengen kok. Kalau kong dunekke. Tak incim mbok anggrek Cundho mene ora digowo, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni matut ngono arek mbok. Sabar penemban, sabar. Semar mongso ditaidak martabating Bagawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabate. Mane ditaidak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning ngonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syaraté apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esok iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Astina. Lole, lole kentos walu gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas radati ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pawet tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa ing sampun paduka mendhikaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh pangandhanipun Kyai Semar, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya, sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngistaken dawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya, Man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang, kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak-plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya sak. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngistaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik tur iki ngistaken dawuh. Iya. Apa aku ya kudu kaya mengkono? Siwa Semar. Den. Kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Bagawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula saguh dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono. Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundin Pandhawa percaya marang ature Gatotkaca.
sampean suwan teng amarta kula kanteni anak kula telu mala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mang aturake kan pepunden sampean. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk. Nun. Melu andaramu Garukaca. Nggih. Bagong. Nun. Melu andaramu Garukaca. Siap. Gareng nendi? Reng, apa? Dijak ndoro Garukaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora yo iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak. Dereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng Gareng Ngamarta. Iya, Nulo Gareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuh kepunten Pak. Sewu sinuwun. Ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi. Lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni sileming palawa gabusku mambang ing Sila Kresna. Gonku ngerantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang dilenggaing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si Senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar. Berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar. Banjur menyang dilenggaing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya pengenalipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Kepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujute apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujute apa Sekar Tunjung Sita sinuwun. Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusuwe nggone pun Kakang Gumelarana ing jana luka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita, Yayi. Aja wedi kangelat siadindi si ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Sita. Aja pati-pati ngadhem kalawan pun Kakang lamun siadi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Sita prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lan ana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan. Bareng kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggalipun Kakang kuya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi. Nono nistaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun. Ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken.
Darapandan muncar inon lir kekonang sorong sorot etan madang Yayi Koko Prabu wonten timbalane ngadhawuh. Sampun kelabuk anggen paduka ana mung sungkawa. Krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli kanthi balana. Menggah purwa madyolan wusananipun. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lur diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kulub Gatotkaca wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Prabu. Ya munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saperlu mboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ing kawuringan kula sampun nglampahi sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung wiyan dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu Prabu. Sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta? Wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu Ngamarta. Miyat langen ing kalangguan. Aklar pandan moncar. Ong tinon lir kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka. Yayi ingkang gadhahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sanes kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka
menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrah no dateng kadang kula pamadi. Arjuna kula wonten paring dawuh, murudiyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulat para sang Arjuna semana kang pamanungsang. Arjuna wonten timbal. Wantraku re anakmu ing pringgondani. Lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta. Nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan. Para diyagi budhalo saka negara Ngamarta. Upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta, aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta. Namun orang boyong wujud yang Sekar Tunjung Seta prasto dapat dukukan jengkok Kakang Prabu pilihan anak kula madhal pasilan nyuwun pamit surut titing hati-hati duga-duga digawa Janaka. Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu niran padha kadang ing nulo garing dalem ono kawan petruk wonten dawuh den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh lawan anakku Gatotkaca. Bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula di dawuh kali Bapak Semar nderek Ndara Karukaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndara Karukaca mbok menawi para pepundhen Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta, Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Kunjang kanjeng langit lap-lap katon lir kinjang ing risang mawe gandrung ing kodeng sutane gale Sang Arjuna
bawani dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seto. Nalika semana jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut lawan panguwasaning para Jawata. Sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Dia terus dari sana kak. Nah mestinya sowan dewa apa mabur datang neng Indomar. Bosi apa omongan itu? Aku kita kontenanan, aku ya wangsul kontenanan. Meski karena aku rasa datang mikir sing aneh-aneh. Turku ya orang kewajiban ya wae dewi bantu karo Ndoro Janaka. Wong adhe min dadi seksi. Nah, terus nunggu neng Negara Amarta wae. Mbah mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budhal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Gang Yo. Yo anggo kertu ora. Rasah. Nggo kertu nggo kertu ora. Nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora. Kuno musik jam sekaring bawono langgeng kulub wayahulun lesmono ingkang prapto ana ing undaran Dirbawana padha kanthi harjo sak prapto kita ten sapinangan ing kawidadan kulun niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk yoyo lesmono ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantana ngarsa ulun wale-wale menopo pukulun estuni pun nanggin kulo suwan ngabiyantoro maduko iwang adi pukulun saya kinamung krono bingung yang manahipun ingkang mayah pun lesmono krono kakutus dining Kanjeng Koko Prabu orang mobilih dinten sak mangki Kanjeng Koko Prabu kepingin sangat dipun mong dining Kiai Semar kados wingi uni mongko kakang nyontoko sampun keparang tedak pun tening tanah Jawi. Iwo dini nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan pun Anoman pengendikanipun Kiai Semar sinten kemawon saged mboyong dateng Kiai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing kayiwangan kebarang sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyat langeneng kalangkuan aklar mandan muncar dinon lere kekonang surumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga Lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma lan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta. Duh pukulun sembahan kula menawi paduka wuninga kepareng wamba barun ingkang sejati dating wayah pun Janaka pukulun
Mas ku nomo sidam sekaring bawun. Lesmono wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumrupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandheng ingkang kepengin ngayonake wujute titah loro Lesmono lan Arjuna. Aja nganti ulun senggo banci ndemban siladan. Mula kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir. Den Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil tengginas nggonmu mlayu Raden. Waton bisa muwus Sekar Tunjung Seta ning arepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket nyonya rebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih dalaning jagat gayaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandri mangking diasto dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasar. Kodhen mrayitna semurire seko balik ditiyoni gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro iwo dening Kang Dasto wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih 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 kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji
Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Ben tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nengge Sang Dewi Kanastren. Sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Ngganmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang. Apa wis ana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula ngnut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndhedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar. Baline Resmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar. Teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siyo ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawulingan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka. Satemah kula bondo ida kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka. Larta saking godha sangkara kula yen namo dosa Sang Sri
ana wujuding nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku nalindring Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Yo pancen kepara nyata. Sinuwun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendarat. Lho, kosek-kosek Arjuna kuwi ngadanggo Taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku? Janaka ya mungsuhe Nata Ndarawati. Gandeng kowe mbelani karo Adimu Lesmana, aku ya mbelani lawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani lawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margolayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang Nata Ndarawati. Midanget pangandikaning Nata Ndarawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman. Sigro ngengake permono jati Sang Rama Wijaya. Sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndarawati ngalumprok tanpa daya. Dipulun. Sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsane Nata Ndarawati? Pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Alindring Ndarawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun. Keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwah yaning mangsa kala tumapaking gati. Kelas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndarawati sinuwun. Koko Rabu ingin menopo paduka malah katingal ngelentung kundur nganti dating ingin ngerai Yayi Lesmana. Moro coba aku tak takon kelawan si Adi gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang ngopo kira-kira si Adi wis pono kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana. Kulo dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira Siadi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar tunjung seta ingkang awarni pethak. Yayi Kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa.
supaya pun Kakang Lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang Lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turi sing nata Pancawati apa dene kadangku Yai Resmono monggo dherek aku koko Prabu.